Coba. Limas. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في الكتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Al-ayah amma ba'du. Dan karena di suran kula. Para bapak, para ibu, sedaya Kakung Semua Putri ingkang kinurmatan, wabil khusus temanten kekalih sowan ingkang berbahagia, langkung rumin monggo kula dherekaken dan saya bersyukur wonten asma Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Wondene wonten siang menika kita tasih dipun paringi kesehatan, kesempatan saha dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged sareng-sareng mangayu bagya saha saged sareng-sareng manekseni akad nikahipun Roro Ayu Siti Devi Munfarida kaliyan Mas Bagus Muhammad Alvin Rizky Widianto. Mugi-mugi kanthi raos syukur menika Allah Subhanahu wa taala tansah paring ridho saha berkah dumateng kita sedaya langkung-langkung dumateng teman-teman kekalih ingkang badhe ngayahi jejiban agung bangun keluarga badhe nderek sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi tansah dipun paring keluarga ingkang bahagia mawaddah warahmah wasakinah amin ya robbal alamin. Salat salam tansah katuraken wonten dalem Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kangge waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugia kita tansah kacaket wonten asma Allah Subhanahu wa taala priantun ingkang tansah pitados syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fid dini wa dunya hatal akhirah amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, sedherek-sedherek Kakung Semua Putri ingkang kinurmatan kangge miwiti bicara akad nikah wonten siang menika monggo kita bika sesarengan kanthi nyuwun Mas Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi pelaksanaan ijab saha kabul samangke tansah pinayungan rahayu wilujeng dening Allah Subhanahu wa taala. Kanthi sareng-sareng kita buka maos suratul Fatihah. Alhamdulillah wa ala hadhihi sholihah bi barakati Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak, para sedherek-sedherek, para ibu, kaula minangkani saking petugas kantor urusan Kecamatan Gunung Tuban badhe ngaya pemeriksaan dumateng walinipun khususipun lah dumateng nganten kakung nganten putri menika pemeriksaan ulang kalau sampai tidak wonten kantor nggih. Namun nggih panjenengan ada kelainan perbedaan bukan kelainan Mas. Perbedaan data panjenengan ya antawisipun fakta kalih KTP akte kelahiran alias ijazah nggih wonten kata KTP panjenengan asmane kali S kali Z gitu nggih Rizky ya wonten ijazah aktene niku S melalui panjenengan nyuwun ingkang sami kalih ijazah nggih Rizky ngaten nggih niki mangke kula panjenengan kula suwuni kapasuh panjenengan bahwa panjenengan minta sesuai dengan akte kelahiran dan ijazah nggih.
Bon, pisau, ya, Siti Dewi Musrani Farida ya, Farida ya, Mbak Ida, lahiran 28 Desember 2001, beres. Pendidikan terakhir SLTA ya, Putra saking Bapak Rasid, kalian Ibu Harti. Wonten mriki Tanjung, alamatnya Tanjung, wonten mriki Rawabuaya ya. Ada dua kependudukan gitu. Ternyata ini kok divalidasi medali ke Tanjung. Tinggalnya Pak Rasid. Kan menawi kemawon dari diniku mot. Enggak duka niku kan. Pokoke wis bubuhe kula niku dikumpliti syaratnya ngoten nggih. Niki dados Mas Pak Rasid ngoten niki kelahiranipun Blora nggih 8 Februari 79 leres. Pekerjaanipun swasta nggih. Alamat tempat tinggal Rawabuaya RT 2 RW 12 Kecamatan Cengkareng Kota Administrasi Jakarta Barat terus. Panjenengan bobo kandungipun Mbak Siti Dewi Musarida. Nggih. Ya. Saya kandungipun. Dan niki Mbak Devi panjenengan badhe nikah kalian Mas Alvin. Nyuwun Mas kawin apa? Kemarin sudah ditanya kok belum? Sudah di kantor sudah. Apa Mas kawin? Uang 100.000. Pak, Til. 1.000 mumpung tak tulis lho menawa kok tambahi. Wis kosongan iki lho. Menawa badhe dipun rubah. Padahal mosok ming 100 tok ta? Uang 100.000 niki. Saya itu biasanya ki cah nom ngoten niku antik-antik Mas biasanya. Ada tambahannya Bang. Biasanya sesuai dengan pelaksanaan akad nikah, kadang-kadang ngoten apa tanggal lahir dari panjenengan berdua salah satunya utawa pas jadian dan sebagainya ngoten. Jelas sendiri Mbak. Enggak tawani saya itu mumpung niki ra mumpung dari kula catet niki. Lah tinimbang 100.000 ora nek maknane to mboten to. Nah ning 100.000 to to. Alung cara kula alung sesuai dengan pelaksanaan tanggal pernikahan panjenengan kenenggo pengeleng-eleng. Cara kula lho, ini hanya masukan saja ngoten iki. Nanti jenengan jenengan sing jawab kok. Sing jawab jenengan. Umpama tanggal 5 berarti 501 ngoten iki. 500.000 rupiah ngoten. Tapi benten Pak niku. Ya, kesannya sudah lain. Kesannya sudah lain. Bol 1.000 tak niki mawon, Sul. Tenan nggih. Wis oleh 1.000 tak tawani sing akeh mong kok. Wong niki napa? Mestinya itu mas kawin itu malah tidak dibuat ringan. Ngoten niku. Contohnya Kanjeng Nabi niku priatun boten sugih. Tapi waktu menikah menurut piyambake niku mas kawine 20 onta. Lho niku 20 onta nek saiki piro? Niku padahal hitungannya Kanjeng Nabi waktu itu orang yang miskin. Niku 20 onta. Saya saged ngoten niku malah diakai ora apa-apa niku luwih apik. Lah iki mung dijanji 100 kok nggih. Mumpun Jul 1.000 nggih pun nggih. Mumpun nggih 1.000 Mas dibersihne Mas. 1.000 Mas. Ngoten nggih. Saya iki betul ya dipun ambil riye. Ning 1.000 ngoten niku. Nek cara malu nek cara kula malah njaluk 5 juta 100 ya ngono. 5 juta 100 ngoten iki. Pun makan tekan. Ini perhiasan. Perhiasan masuk dalam mas kawin mboten? Mboten nggih, berarti mas kawin ini kita nggih, duwe 100 Pak nggih, niki mboten ta perhiasane mboten nggih. Mergo kalau perhiasan itu masuk ke mas kawin dalam akadnya itu harus disebutkan
semuanya yang terkait dengan pernikahan menikah niku duduk sebutnya dari situ jaluk karo Mbak Devi niku maupun kita terus niki mas kawinnya sampun 900 sebutan ya. Niki mangke pernikahan dipun sakseni perwakilan sang pihak kakung utawi putri menika Bapak Sambit kalian Bapak Sutrisno ingkang kula suwun sedaya kemawon ingkang badhe wonten pasapan menika pancen kasanesani Pak Bu nggih sedaya mawon nggih. Salajengipun utal kalau sumanggaken dumateng Bapak Rasid minangkani bapanipun Mbak Siti Devi Munfarida ingkang wonten siang menika kawugang kagungan hak kewajiban anggenipun ngakikne putrinipun menika Pak Rasid. Namun boleh panjenengan boten kersa saged saya wakil. Menika badhe punikane piyambak sampun saya wakil. Wakil mawon boten nggih. Ngoten, monggo matur kalih kula. Yen amit kalih masalihin monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pak Naib kula makilaken dumateng panjenengan kula aturi nikahaken lare kula atri ingkang nami Siti Devi Munfarida pikantuk tiyang jaler ingkang nami Muhammad Alvin Rizky Widianto putra kakungipun Bapak Muhammad Zahri kanthi mas kawin lare kula istri Arto 300.000 rupiah dipun saya kontan sumangga kula aturaken dumateng Pak Naib. Nggih, Pak Rasid karo tampi menapa nyuwun saya wakil dumateng kula nikahaken putri panjenengan Mbak Siti Devi Munfarida kaliyan Mas Muhammad Alvin Rizky Widianto putranipun Bapak Muhammad Zahri nggih. Mas Alvin panjenengan sampun kersa piyambak wis sampun piyambak bilih walinipun Pak Rasid menika ngersa wakil dumateng kula nikahaken Mbak Devi kaliyan panjenengan. Niki mangke anggen panjenengan nampi kanthi cara Jawa maupun Indonesia maupun bahasa Arab. Bahasa Indonesia. Ini ya wis diwarai. Wonten kantor dilurui lha nggih penghafalno iki dihafalno supayane sesuk pelaksanaan niku lancar men hafal saestu ngoten iki. Pripun panjenengan mboten? Saya terima nikah dan kawinnya Siti Devi Munfarida inti Rasid untuk diri saya dengan mas kawin tersebut saya terima. Nggih, satripun nggih. Dulu panjenengan saudara Muhammad Alvin Rizky Widianto bin Muhammad Zahri panjenengan matur saya ya. Ini mangkola sampun dengan mas kawin uang sebesar 100.000 rupiah bayar tunai kula pelakakan kula maupun jenengan panjenengan yang berarti ya. Usahakan begitu saya tunai panjenengan langsung nyaut ya, langsung saya terima. Ampun dipun paringi dan jedal niku lampun sae. Umpamane kabeh dipun paringi jedal mboten niku paling tidak hanya 1 detik. Terus panjenengan lanjutkan saya terima bisa niku jarak. Lebih baiknya nyambung begitu saya tulis saya terima saat ini didamel santai. Ya, atau kesantai itu didamel panjenengan anggen matur niku saestu dalam artian panjenengan itu kepenak, dikiranya kepenak, diraos kepenak. Monggo informasinya panjenengan. Sudah ya. Payane penak dirungokno ya penak dirasakne. Ngoten nggih, mergo ijab dan kabul itu adalah perjanjian panjenengan berdua kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu perjanjian yang kabul. Bismillah. Kula suwun panjenengan anggen pun matur saya terima sak terusé
syukur-syukur panjenengan saged dipun raos kemanten manah panjenengan ugi panjenengan kaliyan sedaya ya Allah muga-muga kula saged melaksanakan amal. Pak insya Allah nantinya akan mempengaruhi juga mewarnai kehidupan rumah tangga. Terima kasih, ojo cepet-cepet. Bukan cepet-cepet biasanya akan berkesuai. Terus saya yakin nek copot ngoten niku mboten saged dipun raos. Nggih, sambung siap. Sambung siap nggih. Ya para bapak, para sedaya monggo panjenengan akikahipun Mbak Siti Devi Munfarida kalian Mas Badus Muhammad Alvin Rizky Widianto langkung-langkung dumateng saksi kalih menjadi Bapak Sandut kalian Bapak Sutrisno ingkang kula suwun sedaya kemawon Pak Bu nggih. Monggo panjenengan pun sekseni niki pernikahan menika. Saderengipun monggo sedaya kemawon sareng-sareng kawula maos istighfar ping 3 kalian syahadat ping 3 langkung-langkung dumateng tamankan kekalih kalian wali. Monggo sareng-sareng kawula. Astagfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masalah panjenengan saya sudah sambung siap dengan panjenengan. Oke, mari kita lakukan pertemuan siap saya sih. Bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wallahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf fanjurtumuhunna fa'asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu khairan katsira. Wa qala Allah ta'ala aidan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghima an sunnati falaysa usikum ibadallah wa iyaya bittaqwallah. Ya akhina Muhammad Alvin Rizky Widianto bin Muhammad Zahri uzawwijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsaki bima'ruf au tasrihim bi ihsan. Saudara Muhammad Alvin Rizky Widianto bin Muhammad Zahri, saya nikahkan dan saya kawinkan Siti Devi Munfarida binti Rasid dengan saudara, dengan wali ayah yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin uang sebesar 100.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Siti Devi Munfarida binti Rasid untuk diri saya dengan mas kawin tersebut bayar tunai. Tribun Bapak saksi, Bapak-bapak, tribun sah. Amin. Allahumma barik lahum. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini Senin tanggal dibaca ya. Bismillah. Pada hari ini Senin tanggal 4
Januari saya 2021. Saya Muhammad Alvin Rizky Widianto bin Muhammad Zahri berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Siti Besimun Farida binti Rasid dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut, saya menyatakan sigat taklid sebagai berikut. Apabila saya 1. Meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2. Tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. 3. Menyakiti badan atau jasmani istri saya. 4. Membiarkan atau tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya 1 padanya. Kepada pengadilan agama, saya memberikan kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Kedung Tuban 4 Januari 2021. Suami Muhammad Alvin Rizky Widianto. Masih karo mbake ngadeg Mbak. Nggih, berdiri. Nggih. Serahno iki. Mas kamene biar difoto. Nggih. Nah, dulu Mbak. Nggih, terus. Depan-depan. Balik. Ini malih ya simbolis saja kan ya. Ini itu dibuat panjang ada gerinda, mungkin asalnya. Lagi macam sini. Bocor-bocor baik. Misalnya langsung sama kan tuh. Boleh. Kasih, langsung tak foto. Ini nanti tabut kembali, tabut pakai, tapi ini kembali berikan, dan biasa. Boleh, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Akhirnya kita sampaikan laksanaan sama Niko, Mas Alvin, kalian Mbak Devi sudah menyatu menjadi suami istri ya, dengan sambun yang punya keluarga sambil Mas Alvin.
ya. Karena panjenengan sudah berubah status, tentu harus berubah pula sikap panjenengan ya. Sholat panjenengan, pergaulan panjenengan, termasuk juga memikir panjenengan. Karena sekarang panjenengan sudah tidak sendiri lagi, sudah mempunyai tanggung jawab keluarga panjenengan. Demikian juga dengan ya. Semoga dikurniati ingkang sepindah menika ibadah Rasulullah Subhanahu wa taala. Derek sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa insyaallah pilih panjenengan anggen pembangun keluarga arti bersandar niat ingkang saya menika kula yakin panjenengan kita ridho sekitar Allah Subhanahu wa taala sehingga saged jumenengken keluarga ingkang bahagia lahiripun bahagia batinipun lan keluarga ingkang samawa sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi saking pernikahan menika Allah Subhanahu wa taala gagah rahayu paringi lan manfaat. Ya, ojo dimungko-mungko ya Allah, muga-muga dan cukup paringi ngoten niku nggih. Wa insyaallah mugi-mugi panjenengan selalu berdoa kepada Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala kula yakin bahwa panjenengan sae ingkang migunani ingkang saged mundhen belum itu asmani putra sebabipun lan langkung putra putri ingkang sugih saha alhamdulillah. Alhamdulillah terakhir monggo panjenengan anggen kumpul wanita yang supaya keluarga itu selalu rukun tentram ngoten niku nggih niku monggo wonten resepipun Mas nggih resep yogi siji kudu wonten keterbukaan dalam rumah tangga. Yang kedua kalinya kudu wonten komunikasi ingkang aktif. Mergo napa? Mergo ora enek keluarga menika wong rumah tangga niku ape anten selawase anggap buke. Katukaran nek dina karo pake. Lah ngoten nggih ngoten. Wong kula biasa ngomong ngoten niku barang kali mbok wedo itu biasa ngoten niku. Ya, mergo biasa ngoten niku saking karena adanya keterbukaan dan komunikasi sehingga biasa tukaran mengerti seolah-olah niku sudah menjadi bumbu dalam rumah tangga supaya selalu ikut gitu dan jangan menengan ane perkara meneng orang perkara kumeneng ora ane perkara gede langsung rampungi perkara nopo perkara yang mlayu ning nduro ngoten niku nggih ora trimo dijono hubune dijono sak wonge gitu. Dan itu makanya monggo panjenengan diberi nambari nanti adanya keterbukaan adanya komunikasi yang aktif. Nah insyaallah problem-problem dalam keluarga, percekcokan, perselisihan dalam keluarga karena panjenengan sudah ada landasan dari awal panjenengan ada keterbukaan dan komunikasi gede kaya apa problem dalam keluarga panjenengan berdua saja nggih Allah tidak boleh hanya musakan dunia akan dunia dari dunia kepada Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah ngabulaken punapa ingkang dados impian panjenengan kekarepan panjenengan idam-idam panjenengan anu panjenengan jejebuan antarane nggih mugi-mugi pun kabulaken panjenengan sropinah amin. Alamin makaten kenangan pengipun pramila monggo dicerah ketika wonten sing menika kita tutusangan kanthi wasan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wasana sing Allah berbilang kula matur kirang-kirangipun kali panjenengan sedaya. Kula nyuwun agung bisa mudropat sami. Billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Nggih. Ini kan bijik, betul ya, Mas ya. Ini panjenengan mintanya kan penulisannya tanggal 5 Januari kan ya. Berarti bijik, monggo ini panjenengan tidak wonten kantor, nopo Mas Solikin kantor monggo panjenengan berdua. Bukuwe wis tak rampung kalian.
Sampun Pak, itu punya Nek badhe foto-foto nggih monggo. Nah, ngoten niku temen-temen. Seni iki dibuka ora apa-apa, dibaleni neh ngoten niku wis ora apa-apa. Pun bar kok. Boten Pak. Boten nek kantor boten ngefrei. Ngatuk kok wis. Bareng. Enggak tinggal pas ngatuk kayak di foto.